ya Mas Gading. Nggih. Ya. Oh, mau tatin roh aku. Heeh. Nggih mau nang buri selatian. Wah, iya. Heeh. Kok aku ra weruh. Ora weruh rahasia kok ya Tin ya. Mbah. Pun nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Mas Gading iki jenengan tegel to. Nek karo iki tegel ra apa-apa karo aku maksud ya tegel to, Mas. Oh, tegel nek aku. Oh, ya wis. Padha bapakne. Ya, iki minangkani pamundutan Anoman Obong. Mbah Pras karo Mbak Ayu. Mbah Pras. Eh, gawe iki Mbah Pras iki arep ngobong menyan wae ora kobong. Arep ngobong Anoman. Ayo. Yo spot. Yo di spot yo. Mbah Prastiwi karo Mbak Ayu. Yo. Ya wis kaya wewe kok ya. Se tak urus iki kok iso. Aku mau mik dikono nggih, Juan. Hooh mau nang buri. Hooh apa piye? Oh, ilah ora percaya. Kok ajar-ajaranmu ngono kuwi? Dupak wae kuwi. Yalah, ya ora apa-apa. Ayo, Bu, bekerja. Nendi? Kon ngopo? Dadi ketek. Dadi ketek. Diopo? Ketek iki wae. Apik kowe. Iki nek cara ana wis babak belur lho iki. Apane? Ya wong omah, nang omah wis biru erem. Wis tok antili to bendina. Aket mau digarap bae. Yo monggo. Nggih. Lang Nah, piye to Parjo? Nanti jare. Lah kowe ngejakne endi? Dek duit apa kowe? Ngang seni meng kon ngebis wah. Rasah wah. Pol-pol apa? Pol-pol meng kon mi ayam wah. Ngono kok gleleng jojo. Ngono njaluk pindho. Paling larang-larange ya pecel lele. Ah, pecel. Kon bayare aku le. Wong. Ya lah. Wis oleh tuwa ra ndedet. Langsung. Ya, langsung. Monggo langsung. Monggo. Nggih, Mas Gading. Monggo. Piye? Monggo. Kon ngopo? Mabur. Yo. Ngopo, ngopo. Monggo.
untuk penutup 4 sinden. Mbak Risa, Mbak Ika, Mbak Elisa, Mbak E. Yuk di spot yuk. Ngadek ning kono tekan rampung. Tekan tancep kayon. Ngadek tok. Heeh. Oh iya Mas Gading sekalian okay. Ini ada masuk chat dari Amsterdam. Tak bacain. Sugeng dalu Mbak Elisa Mas Gading nyuwun request saking Pak Oka Wibowo menawi taksih saged yang nembang Mbak Elisa sendiri gendengnya Capeng Gunung ngagem bawa wonten tali asipun kangsal Rp100.000 nggih matur sembanwun. Oke. Nanti goro-goro aja tapi goro-goro. Iya. Yeah. Yang penting tak bacakan dulu di depan biar nanti enggak ngantuk. Pak Oka. Iki berarti rame-rame apa lagune? Penutup Karanono. Apa Mas? Gubuk Asmoro. Gebuk Asmoro. Terus apa meneh? Kembang Rawe. Kembang Rawe. Oke. Okay. Apa sih ini? Ambo apa sih? Oh langsung dangdut wae. Langsung dangdut ya Mas. Iya. Kupuk. Yuk. Oh,
Nuwun. Ya. Wis iki. Engko dilanjut gara-gara meneh. Yuk, ya. Terus ke lakon. Yo mak. Mijil saking jroning praja mapan ana ing alaga undang ing prawadya sawega Pak Sur tambur miyang suling papandhen taludhak miya bandira kakandha warna-warna Pindo jolo diana seri kawurian Romo Kiai Keparang ingkang putra pringgondanipun kadut koco cuma dong dawu Natian ingkang putra punotor jogi nyadong dawu Romo Kiai Kang Mas Ingkang rai setiaki ugi nyadong dawu Aku yang nyadong dawu pak Apa wigati panangkilan mau? Wah, Gatot Antarja Setyakilan kowe Antasena. Inggih Rama. Inggih Kanjeng Rama. Inggih kula Kang Mas. Piye, Pak? Piye? Ndang gek crita, gek omong, gek das-des. Wah. Wah, wigatine pasewakan iki mau. Para pepundhenmu lagi padha nandang sungkawa yang merga pepundhenmu kulun Penari Sri. Murca saka negara Ngamarta. Lagi wae dirembuk, malah iki mau ana dadakan layoni jujul anusuli. Ana raja dayuh saka sabrang. Ngakune Prabu Denda Beswara. Dene surasane bakal nyilih pusaka pustaka jamus Kalimasada.
Banjur tak wangsuli, nanging takon metu supaya nunggono sak jabaning Baluwerti. Wah, soko pandu aku iki mau ngarep gawe dadaning perkara. Mula, kowe kabeh saiki tak dawuhi supaya ngundurake raja kae mau. Syukur yen iso dipripih srana alus nanging yen wangkal. Mongso borong tak paringi purba asisa. Inggih. Mboten langkung ngestuaken dawuh. Ngestuaken dawuh Kanjeng Rama. Kose wak, kose. Neng saka pengiraku raja kae mau teko mrene kok kendel iki mesti ya nggawa wadyabala. Yen wancen mangkono wadyabala ngamarta uga sawe kanu. Rasan dadah kesuwen dibudhalke saiki salah siji wen supaya kok nembang tengara budhale wadya. Iwangkat sang prawara kuswa makara kra kumewang gegetari swaraning tetek kumura marbang kri ing turangga bendi beri sahuranmu nyemangungkung praceno umangkating prang bandera tiasing prajurit mung jir tret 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 mung jir tret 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 Ah!
Sumbar keterpater bumi kunjing oh kumalutuk guntur getuk oh estu koro jagat manik rojo dewaku hei bocah Tumanggung iki wonten dawuh sinuwun. Lan kowe pir perjineman kala kridakso. Nggih, kula sinuwun. Ngerti yo, iki mau aku wis kelakon swanana ngersani sinuwun Prabu Punta Dewa ing Amarta. Surasane aku sedya ngambil pusaka-pustaka Jamus Kalimasada. Nanging jane kuwi mung samudana, mung api-api tak nggo gegiro. Supaya wong-wong Pandhawa aja nganti ngreridu apa sing dadi kegayane Kakang Prabu Atasworo. Ngene bakal ngayunake Betari Sri.
lan para pendawa tak gegiro aja nganti nyaketi ana ing pertapan Cemara Gading. Mergo ya ing kono papan dununge Betari Sri Wusana, aku diwangsuli karo satriya gagah gedhe dhuwur jenenge Raden Werkudara. Aku kon metu njaba kon nunggu. Mungguh keterangane piye? Mula kowe wae saiki maju. Sekirane ora gelem ngulungke jamu sekali masada negara Ngamarta digawe Karangabang. Inggih, ngisoake dawuh mboten langkung ngisoake dawuh. Lenggahke cecep kulaan para wadya bala ingkang majeng. Mapaken mangsah. Polongang tumengal prang campo samyong ngedali ong ong lir tadit wileting kodo ong wala ta'ala ngaglah ngadeg kaya ondo mentang kaya gantiwo ono satrio genclang gencling genceng sawim Raden Setiakyo Raden Singo mulai joyo kwe sawo Tumanggung Rido Manggolo, Setyaki. Endi sing jeneng Raden Werkudara. Janji ora gelem ngulungke jimat Kalimasada aja takon dosa. Ngamarta dadeke sungsang bawana balik. Kula-kulapan watun bisa ngucap. Ora perlu ngepok kontone kadangku. Sepuh Kang Mas Werkudara. Iki Setyaki kang bakal ngalang-alangi sedayamu. Babuh babar ngopo. Ora minggas kok ngrapu tebak dadamu kene margane patimu sing olena prating mati. Say, say, say.
Awake sisik sawo Antarja. Wah, Antarja. Sawo. Koe sawo. Wis. Tumanggung. Yudha Manggala. Yudha Manggala. Oh iya, iya. Bener. Ayo, koe gelem mundur apa? Ora. Ora. Oh ya wis nek ora gelem mundur. Pak, alo meneh. Nek koe ora gelem mundur, aku ya ora gelem maju. Awang aku wedi. Ora rasa kakean kono mesing tanpa guna. Woi, tampan ono. Ulu. Ora apa-apa. Nyo. Kualik. Thank you.
koto sang Gatut Kaca. Kinon mabangarko suto. Oong. Teka piro Kresna muji sakti niro. Oong. Ingkang medhoke aku. Wah, satrio dadane muruk. Wabi ngono kuwi ya. Merinding lek ku ngamati. Sapa kowe, Gus? Aku Raden Gatut Kaca. Ana wujude buta sapa kowe? Perjinman Ditya Kala Kridaksa. Wah, bubar maut wadya bola ayo. Aku Ayunana Raden. Maju untir potol kulumu. Wah, kegulung rimah-rimah kowe. Di to. Ah. Kok ting sliwer nyambungi sirah. Maratanaya kowe. Maratanaya.
bar maut wadya balaku. Nah, iki sing tak tunggu-tunggu. Werudara. Di Jamus Kalimasada. Wah, ora bakal tak ulungke. Mergo kuwi tak anggap mung gawe dadaning perkara. Mula kuwi bali wae bali. Bali piye? Bali piye? Gelem bali nek wis nyangking sirahmu. Wah, cangkeme tupak mencelat tigamu. Waduh. Wah, edian. Out. Ah. Potiar. Oh, edian rapopo. Out. Out. Disonggo enteng. Eh, wadya bala. Nekuk penjalin. Prayoga mundur ae. Ae ono
anggeng awito teden jeng den jengan anak gunduk pindang atas wati yen tak waspadake pirang-pirang dina iki semune kowe bakal darbe atur nanging kaya tida-tida nduk moro gage wale ana apa sing ora ana takokno sing ana tambah ana apa nduk anakku wadon nyumung siji kowe aja gawe susah becik matura popo brembo. Aku tak matur nanging yen ana luputku gedhe pangapuramu ya apa panembahan. Ya, ora dadi ngopo. Sirnakno wigih ringo-ringo. Rama. Waleh-waleh apa? Nalika semana aku katemben wae ngimpi. Ngimpi? Lah ngimpi apa? Aku ngimpi nedenge lungguh ana ing emperaning pertapan dumateng aku ketiban dar. Nanging daru kui mau bareng tak kipatke malah Badar Satrio bagus banget. Bareng tak takoni ngakune kekasih Bambang Propo Kusumo. Lan ditutke punokawan papat jenenge Semar Garik Petro lan Bagong. Sakjroning aku lan piyambake jagongan. Suwe-suwe aku lan Bambang Propo Kusumo podo-podo ketuan rasa tresno. Ora suwe aku lan panjengane banjur andon asmoro. Nanging aku malah banjur ngelilir jebule kok mung mimpi. Mula popo golek ana ya popo satriya ingkang kekasih Bambang Propo Kusumo. Aku wis prasapa ora nedya suwita marang kagung yen ora suwita kelawan Bambang Propo Kusumo. Golek ana ya Rama. Pendhita kang agare wangsit. Najab matu sarining tawang bong susu angin ngendi gone bong ngilahe anak gunduk endang atas wati sejatine ngimpi kuwi momong kembange wong turu neng yen pancen ngimpimu kuwi pancine gagat raina kuwi kandara dasi tegese impenmu kuwi bakal nemai. Rama, leku mimpi wanci gagat bangun, mula golek ana apa? Woi, ladalah. Latihan aku durung ngerti ana ngendilan sapa satriya kang kekasih Bambang Propo Kusumo kuwi. Nanging yen pancen kuwi dadi pasti jantung ramamu, tak golekane, Nduk. Matur nuwun banget, Bapa. Yo. Kang mengkono aku pamit pemujimu wae tak jaluk. Iya popo mula lepto ing karya ya popo. Oh, yeah.
ambek sang Paramarta. Tuh pandito kang wos limpat pong Paramo widyeng sanyoto pong ilaheng lagi wae aku budal saka pertapan iki ora pangling malah kepethuk anak pra.